Bukti enek lho iki. Oh, buktine nang ngarep kamera iki lho. Awake lemu lho. Saya marah lemu ya kowe. Jajal nek ora mbok entuk ora mbundung darah aku. Pak, Ngentep nggo apa? kowe iki ya gru-gruntu panem ini iki dadi mlembung. Melembung ya wetenge kowe kok. Apa? Ini gara-gara kamu nutup ya. Makanya saya melembung seperti ini. Berarti nganu bro, sapa sing awake kuru rene tak entuk ben lemu. Cangkeme Kayak iso. bosok gitu. Lu menjalar teko lengan, teko bokong, sikil. Untuk mati bro. Sing awake kuru-kuru rene tak entuk. Winto. Halo guys, selamat sore. Ini detik-detik panen sudah dekat ini guys. Soloke tanggane wis do panen. Kinggenku tak tilikane saapan panene. Ki mungkin 1 minggu lagi kayak iki. Mbah Karji lah apa kae? Mbah Karji lah apa kae? Mbah Karji. Iki kena apa kok koyo ngene ya? Biasanya kok enek kombi kok sepi ya kombine ya? Kombine do neng ndi iki? Gini kombine Pak Anto orang do terjun rene kali ya. Panas umum. Panas. Ini tire nganggo topi iki lho. Ini iso panas. Wong kae lho ora rene-rene iki lho ngenteni apa? Iki lho nggenku, guys. Mu. Iki nggenku. Wis sendale sapa iki? Muga-muga diparingi apik terus, selamat nanti panen. Iki lho. Tapi kok tuh iki kena apa iki? Iki kena apa ya? Hah? Apa? Apik. Sapan kira-kira? Lagi cara mono liyane aja itu lho. Masa? Makan kita di sebelah. Pak, jalan motor saya. Nah, lewat cek. Iki gabah cirine iki larang. Muga-muga diparingi larang terus ya Allah, diparingi larang terus. Petani ben seneng soalnya apa? Obat-obatan itu sekarang mahal. Obat-obatan mahal sekali, nggo ngrumati ngene iki lho larang. Sing obat apa wae sing dienggo anti apa? Kaya hama-hama nang kuwi lho, guys. Aku tak dolen dompet nang motor sih. Motor ngene-ngene lah, alhamdulillah ki bensinnya pertamax terus dari dulu. Tetap sih survei guys. Entah ini ya. Nek ngene iki nek ketok tuwek kabeh Heh? Apa? Apa ya kena sinar matahari iki? Nya gawarananya.
Melok survei iki. Wayahe kok. Tak muterono, Bro. Tak delok sik. Tak ubengane. Iki nggone adikku yo lumayan apik iki. Yo, Bestiku nendi? nak kayu paling. Iya paling. Hargane 7.500, Bro. 7.250 sekilo Per kilo. per kilo yo. Iki wis muga-muga bertahan. Amin. Iki longkas soalnya, Bro. Ora nek seminggu kasih paling 3 dino ngkas babat nggonku. Oh iya. Iya. Yakin. Iya. Nek feeling kuwi seminggu kan. Kurang 3 dino ngkas pokoke angger wis enek dalan lah. Lah kuwi dalan akeh kono. Endi? Kono nduk mang dalan tok. Lah kuwi kidule kan urung. Tapi kan nang dalan tok kono. Lah dalan nyebrang rene ndi? Dalane lewat endi? Ngene sapa? Emang nek latihan nendi kok kono? Yo karek kombine kondi kok. Ning gubuk kok. Nanti Gubuk kan. menan tok. Iya kan. Ngene bakul beluke lumayan. Karet, Mbak. Itu sapi. Pinten sapine? Kali. Ping pinten Mbak nek ngaret? Alah nek gubuk lho tengok-tengok. Nyantai. Beluke lumayan ngene tok. Ngono ndekane iki pas bojone lahiran ki lho. Penanganane kurang cepet deh. Biasanya ora kok ngene. Dia lebih mementingkan. Yo iya. Utepan. Anak kok. Bubuk meletre iki ngene iki. Nek sakune. Ini ketah katok kok. Tretok, Bro. Celek. Ini kita lek manuk ya, Yun. Wah. Telek wong lho. Wah lagi paron iki. Beluk ya. Beluk, Bro, ini, Bro. Putih-putih ini lho. Rupane putih-putih ini lho. Sing gene isine. Iki beluk. Mbah kene anggere panen yo mesti beluke akeh yo. Iya, kenapa? Nek liyane gak iki. Daerah kidul. Daerah kidul ndeknya apik-apik lho ya. Kondang-kondang lho. Kenapa? Mesti nek ning kene langganan beluk. Beluk itu berasal dari ulat yang menggigit sari-sari di dalam padi yang baru jebrot. Jadi dia itu terus mati, tidak jadi padi. Terus kopong lho. Iya kan mati, soalnya sari-sarinya itu diserap sama ulat yang ada di dalam batang. Nah pertanyaanku, ular kuwi kok iso ning jero batange padi iki parake lewate ndi ngono lho. Kuwi Heeh. simpel nduk kuwi. Apa? Ngilang. Jadi Jawabannya ndok kaper kuwi yo. Heeh. Kuwi netes selama 3 hari wis 3 dina ki ndek langsung mlebu ning batange kuwi selama 3 hari. Kalau Pak ayah Pak Bro. Aku serono. Ketek ndumbyong done sawah kabeh iki piye iki? Mbah. Ya. Babe gue tuh. Babe survei tuh, babe. Biasanya mulai sore ratane sawah ya? Sawah. Brau. Kadang kalau kapan esuk rutin. Nek esok bendino. Hmm. Itu babe. Iya ning kono iki. Ngenteni kombi kok. Kombi ndi? Lho kombi rene
Ora nek ngetok belas kok. Sesuk ngenteni ngebar aku lho. Daerah Rawu. Ndek kan babat ning gone ngono lho. Ning daerah patungan kono lho, cedak pom bensin. Kami ini sini kono bro, ngebar iki terus moro rene. Dadi ngentekno sing kono bar iki terus ngentekno kene. Pokoknya tintakno. Pokoknya dhisik kono wae, engko kono bar kene sedeng tuwek. Paling dibarengno ki lho ngene bose. Nggone iki sik tuwek dhewe kok. Iya sih. Gelem-gelem ae kok kidul. Ngene Wardono kuwi, arek ngene Wardono sebabat ya nang moro rene. Ngene Wardono tuwek organik e, kan rencana dikombi. Rencana dikombi. Bali terus kita nyuruh dhewe. Lah dalan iku kok kono ngene Wardono. Pokoknya anggere kombine mlebu daerah sumur kono kuwi. Sumuranku, Bro. Engko terus jeblas ngalor ning kono. Nah aku ya yo sebagai pemepet gabah di waktu panen, aku lebih seneng mepet gabah sing manen kombi. Soalnya apa? Kombi kuwi resik. Oke enek, ora enek apa kaya godhong-godhonge, kok laran-larane gak ono. Dadi langsung dipeme diwolak-walik tok. Lah nek kaya sing liya-liyane kan sing disaponi lah, sing dihewek-hewek lah, sing diopo. Dadi kan kerjane berlipat-lipat. Apa nek resik neh blower. Malah sih ora nek zamane siji kene. Blower senenge. Masa gak resik kombi piye? Ora ya resik blower. Mbok ora tau di Sik rusak kan dos tapi saiki resik. Gak. Resik dos. Gak. Wah, saya sebagai pemepet gabah di saat panen kok kamu yang ngeyel? Dia apaan ke mepe? Aku mepet gabah kok. Orang-orang tau pisan bagi ada ya tahu. Ngerti bro yo. Mereka nyekeli ngene udine gatelon. Kak yo. Wayang iki kok mepet sebagai gabah. Saya sebagai pemepet gabah di saat panen. Oh. Repae yo kuwi bojoku. No gini saya itu pemepet gabah, guys. Kok iso pemepet gabah ini saya itu. Iki sebagai pemepet kumban. Sebab saya itu sebagai pemepet gabah di saat panen, saya itu lebih suka kalau panas cetar pembahana seperti ini. Kalau musim hujan saya itu rekoso, guys. Soalnya baru saya tokkan sama mboke, terus diorek-orek, terus hujan turun. Nah, itu membuat saya kesel. Itu membuat saya kesel sama mae itu, guys. Tapi kenapa nek aku ki mepet gabah kenapa tidak ora percaya? Ora percaya, aku lho bojone gak percaya pada wong liya. Lambem. Aku bojone bro aja percaya. Musyrik percaya. Saya itu sebagai pemepet pakaian yo. Mepet sempak kuwi yo mek kotang. Saya itu sebagai pemepet gabah di saat panen. Tapi kenapa kok ora percaya? Ora percaya. Percaya. Soalnya suwek-suwek, Bro. Ya Anak pang itu lho. Sangar ya. Ya dong. Walaupun kita Pangbrot. ibu-ibu. Pangbrot, Bro. Gak apa-apa. Pangbrot. Gak apa-apa. Berarti kowe iki berhasil untuk mengopeni saya. Gagal total, Bro. Gagal total. Rugi ngopeni wong iki mangan akeh lemu lho. Kapan aku mangan akeh? Lemu. Nyatane lemu. Saiki pertanyaanku manganku akeh apa sih, Dik? Akeh. Akeh apa? Akeh. Nang jajan yo. Akeh, Bro. Nyatane lemu kok. Jajan ora tau manak kuru. Bukti enek lho iki. Oh. Buktine nang ngarep kamera iki lho. Awake lemu lho. Semarah lemu yo kowe. Jajal ora mbok entuk ora mbundung dari aku. Pak, entuk nggo apa? Kowe iki yo gru-gruntu panem ini iki dadi mlembung. Mlembung yo wetenge kowe kok. Apa? Ini gara-gara kamu untup ya. Makanya saya melembung seperti ini. Berarti nganu, Bro, sapa sing awake kuru rene tak entuk ben lemu. Cangkeme bu. Kayak iso. Gitu. Lu menjalar teko lengan, teko kono sikil. Entuk mati, Bro. Sing awake kuru-kuru rene tantup. Winto. Kayak sepi. Kan ndak besti ya? Kenapa?
Besti nang omah kok. Besti ketoke. Ora kok. Dudu. Besti konco. ya. Dudu ngeyel diomongi.